Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Lha cong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Mau nangis Mas. Ibu ku nak pengen ditinjau gendong, ora mau nuntun gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Enak ketemu jaluk dungu. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dia penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Ke pangeran itu senangannya giling-giling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok penyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi ke pangeran. Lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dungo manti. Tapi kalau itu dungo kadang ramanti, termasuk dungo anu kesuge ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku tidak tanggung jawab pangeranku gara-gara buat dungo anu suge saya ini takut itu pak. Itu salam kan. Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak mandi suge, over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu minta matanya biru. Boleh disifati bi Nabi. Orangnya dulu hidup di Korea, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki. Berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah, jadi itu memang ada aturan. Suara saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi, tapi malah dipuji Nabi orang terbaik di era tabiin adalah Uwais. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil ala. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong Nabi meninggal ya saya. Aku kadang ya nangis ya, nak balik kue keliru mulai mati. Tapi orang balik guys, dan uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi Mustafa intaqala ila rafiqil ala. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh larangane pengiran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Man enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un 'inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit. Fa kaifa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa, wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Lah wafat itu sedengan. Mergo manane wafat iku nuhulni. Nuhulni iku wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati iku tufiya. Nek wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas.
Mulane disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti. Malah kan agak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jadi nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi lucunya nak niru wong alim jaga plete kok. Tak baleni ya, nek iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ana niru nek alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti kebelingan. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil ala. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu apa imata. Itu beda. Quran itu dawuh Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Oh, kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah gebleke. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Lagi undang aku kowe kualat ngawur. Bocah aja. Yo kabeh kok natural, bocah ora iso mikir. Lha wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate ya tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang lah taqumu kama taqumu la ajim. Mungkin nak ketemu aku jangan kok ngajam. Tapi sahabatnya tetap. Sesuai Nabi juga kuat ngoroi sesuai di barno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu kaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Mas yo bangun ya sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu bailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno prin. Ya kabeh nabi, Mas aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, tak mau yo dilo. Bebo kok tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang serah. Gue tok wis cukup. Aku pokoknya nama masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke mau ngene sapi. Jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiang niku wau. Nak dengar panjenengan di lho, ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jute ning ngarepku rawani. Dadi dadepe enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning ngarepku rawani ning mburi. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i cok wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawah ini. Ada tahu menang gede modele. Kadep yo apa iku? Lah nak bojone kok nurut bariku balelo berarti ki bawah. Soale uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wong Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap. Mulane kok gak tahu tak kok. Apa sing do ngaji aku nengguri toat ora. Nyatane ning Arab dhewe maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku utawa nganggur berarti kegiatan pokoknya jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia iku do sepele saiki ora dunia iku ditata di umat kok ana sing ra ngaji ono apa ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai pikir teking kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lah dul ngaji kok ngono-ngono ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran beres. Tutup gitu. Sembrono. Bukan wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ada karo Jogja. Aduh ra kangelan. Nah, kula kemesi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe buyut kula di Menara, bodho damaran.
Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati, terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya ada umat ini serah perlu ditakokno. Aku mah nggak Bang Safi. Ya aku bawa sudah dengar aku gak wani. Enteng itu apa? Bang Safi nanya antokno wong itu koyo bunga sing berduit. Dari Bang Safi, wong itu apike kadang apike mau didelok. Koyo bunga mawar sing berduit. Iku lamsun ida nazarta nabuk delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nabuk cek. Kadang manusia ku keliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok. Nah sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Kowe ngrasa akrab utang bareng ra oleh gremeng jero akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi kuwi ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok yo. Ya tak kok iki Pak iki jenis sing piye. Jenisnya dicekel yo dicekel, jenisnya didelok yo. Delok iki. Ini mulane ngaji ben utek ku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu mbek aku mpung yo. Ya harus sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turune kok mah pas sing lanang kon batu iki itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Lah iku. Oh sing kuwi sapa ra ros ra iso moga. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku buatan kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten, Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco, kerai, nenggoni zabal-zabal ini cara beri kados ini. Kotoran apa jenis? Sing dibebuan peteng gitu. Tempat sampah di sana tempat sampah pucuk. Apa? Sing guri omah juga buahan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas bala cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Kok tau sugih kok. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke menang saiki ono sampah organik lho. Kaca apa nek? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang nyata, dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia kok jadi beras 1 kilo, bengi itu dintekno. Kalau duitnya karek 1.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalano pulau, mergo di beras kok nawang. Jadi dintekno, besok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Boleh ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake.
Nah akhirnya resiko nopo dekne ora wani di klambi loro, kuwatir nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mau sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mengane ngomong Jawa tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Gagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikraf, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik aja. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru, Kak. Mos penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Yo ngamale Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Wong nate ngitung sedekah Sidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Lah kok ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. Dua miliar ya. Pokoknya miliar tau wis. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Berarti bisa seneng Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Oh niru kowe Gus, wis sugih sih. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugih sih, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yuk kudu alim, ayo angin meneh. Ayo niru sapa sih? Ya jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar kok berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok duwe dhuwit sak dinar. Gak iso tuh mau mlaku apa tetap kok ya Aisyah. Jenengan ora iso tuh. Ning omahku iki ono dhuwit. Dadi kok tak opo? Akhire Bilal bebo mlaku-mlaku opo akhire ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Akhire niru Nabi bagian iku kan yo ora iso. Wah ya kepengin. Lah nirune sing bungsu. Nabi itu isinya ndak satu. Tapi Nabi tidak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sih. Karena kok niru sih enak. Nabi cingkrang malam cingkrang. Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Lalu sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran, Nabi aku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir, jadi rasa. Nah iya, ada sunah rasul ora cingkrang tok, termasuk apal. Ora terima apal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek ora niki maksude ya biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike iku ana sing ketitik gak harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhailul Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kaya kula cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan niku ngerti fadhailul Uwais Al-Qarni terus digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu nenggone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya.
Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawab Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Bos, berarti Uwais Al-Qarni tenan, maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa, ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur itu. Kemudian saya ajak salaman, iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani, dia menolak saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya, apakah ini haram? Tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ucup. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe lho nyucup kok mbok didol-didolno wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ucup. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mengenai ngaji, coba aman. Salaman sunah, rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirah. Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ucap terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau tidak mau. Terus Ibnu Hayyan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal dia ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya lek ngandani talzam jama'atul muslimin. Tak takok. Lah jenengan dhewe kok ngono ki aja takok aku ya janut tak. Lane kula sering nak ngaji kok janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua alimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istighfar lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak noblas, benar orang radi duit ini radi salah no pengira. Beras itu tidak noblas, ben kalau malam itu gak orang di beras ini radi salah no. Kewani, oh rawani kan, di beras apintali cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing iddikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhur dihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Ahmad, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira rasa kuwatir wis bae iku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho.
Mergo nak kue terus bar ngekeki melarat sing mbok ikan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika anak ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku itu sak bintang setengah ya usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngager tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab. Karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek di dhuwit ku tak ade toples. Yo toples yo ono 100.000 semua satu. Jadi perasaanku dhuwitku iku kaya Nazarudin. Maksudnya bertoples. Isine yo ora akeh, tapi ora 50.000 100. Dadi aku nak ngekeki cayate madang 50.000, kadang ana tamu tak kei 100. Sawangan kok ijo akeh wong sak. Bojoku aja tak kok 100 kok gede to. Wis aja tak kok iki ilmune wali. Dadi nak ngekeki wong kesane donyaku sik akeh. Dadi kabeh ben. Lha iku Nabi yo pandu ngono, khairus sedekah maka ana anzurina. Nabi sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh kok ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan, no. Iblis itu. Kok asetan ya'idumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki. Iku redaksine Allah asetanu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi kiri. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu yang angel kesukses, kasukses lagi lo mau itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar, bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Utsman tadi berapa? 1.000 dinar itu yang rupa dinar itu loh, belum onta, belum itu 1.000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000 apa? 4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sodako-sodako yang lain. Sampai kaji Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1.000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh onta berapa? Saya nyumbang bi akhlas ya wa aktabiyah. Wah, serah kebayang serah. Wah, nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kau kiai 16 miliar. Ya ora usah kiai ini lah terus wah ayo udah. Wah pola kan. Wong di duit sakmono mesti pola. Senajan to ayo halal tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Duit sakme ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra suka kok 200.000, 100.000. Penting dia ini coba listrik ngono. Keruwetan kan ilmu-ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Uwais Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter.